Sumratin miskinan, ya Allah jadikanlah kami orang miskin dan tolonglah kami besok di hari kiamat bisa berkumpul bersama orang fakir miskin. Itu dengan Kanjeng Nabi. Jadi awake dhewe wani itu ngoten. Sing ditungane Allah marubana azil alaina wa idata minas sama itakunulana indali awalina wal akhirina wa yatamika warzuqna wa anta khairur raziqi. Kuwi ping 3 warzuqna wa raziq amin antara amin. Amin. Awake dhewe bedane nang mriku. Luar biasa. Sebab besok sing nang swarga disedi wong fakir miskin sing padha imane dihisab beribu tahun. Niku Kanjeng Nabi kelebihane teng mriku. Di samping niku wa ya'udu maradahum, Kanjeng Nabi ugi seneng ngendangi wong lara. Terus ngendangi orang sakit itu adalah aturan Kanjeng Nabi, anjuran Kanjeng Nabi, bahwa Kanjeng Nabi sering perintahne bahkan paring contoh piyambakipun kelebihane seneng ngendangi wong lara walaupun niku bukan orang muslim. Kanjeng Nabi pernah setelah pulang dari masjid niku lewat teng dalan ratusan niku piyambake diidoni tiyang. Diludahi. Setelah diludahi Kanjeng Nabi cuma melihat mesem terus diresiki berangkat. Hari yang kedua ngoten malih diludahi malih, dilihat mesem berangkat. Hari ketiga pulang dari masjid diludahi malih. Yumet dilihat karo mesem, gak marah, mesem terus berangkat. Hari keempat di situ tidak ada yang meludahi, orang itu tidak ada. Kanjeng Nabi berhenti melihat kanan, kiri, ke atas, ke bawah. Akhirnya ada orang yang tanya, ya Rasulullah, assalamualaikum ya Rasul, ada apa? Kok berhenti di situ? Ini biasanya ada orang yang ludahi aku, sekarang kok tidak ada. Di mana? Oh, si kampret itu ya Rasul, dia sakit parah. Mungkin itu kebanyakan dosa kualat nang panjenengan maksudnya kata. Di mana rumahnya? Kanjeng Nabi mendengar wong sing kene ludahi Kanjeng Nabi sakit, Kanjeng Nabi mencari rumahnya, sambang teng mriku ngendangi. Setelah diendangi Kanjeng Nabi, assalamualaikum. Siapa itu? Sing loro. Iku wedi. Saya Muhammad. Muhammad siapa? Rasulullah. Takut. Setelah takut, oh aku arep bengok-bengok lara kakire sing nampa ibuke. Ibuke, oh panjenengan monggo-monggo pinarak. Terus akhirnya kali kanjeng malah dipun paringi toya, toyane nggih dipun dongani nang saking Allah. Donga nang Allah Subhanahu wa taala sira wong kene penake disuwuh. Niku dikek kon ngunjuk niku piyambake tasih mboten purun. Lek tiyang niku lek kelakuane elek, TPI barang panggah remasane elek ngoten nggih. Mboten purun. Panggah kira berapa Kanjeng Nabi waso pesen ibu-ibu mengke lek nanu kula pun kondol jenengan ngelak jenengan ken wujud niki pun sanjang saking kula. Akhiripun saestu toya sing disuwuk Kanjeng Nabi tasma Kanjeng Nabi diminumne niku setelah Kanjeng Nabi kondol akhiripun piyambakipun saged waras. Waras sehat. Maksudnya kok nang ibuke iki kok ngendi kok iso pengen. Itu dari Rasulullah yang tadi minum padamu tidak mau. Akhirnya piyambakipun madosi Kanjeng Nabi, "Sadaqta ya Rasulullah, sadaqta ya Rasulullah, panjenengan benar utusan Allah, panjenengan benar utusan Allah." Akhirnya piyambakipun masuk Islam. Ini luar biasa. Maka dari itu dengan adanya peristiwa yang sangat luar biasa seperti itu perlu kita contoh. Sangat wajar kalau kita mengadakan peringatan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kados wonten ing dalem menika. Lah, memperingati Kanjeng Nabi niku apakah ada dalilnya? Ada. Apa ndak fitnah? Ndak. Lah memperingati Kanjeng Nabi bid'ah, wajah-wajah wong sing ngomong bid'ah ya bid'ah. Lah nyapa? Karena zaman Rasulullah wajah kan dhek enek. Lah dalile ndi? Dalil Gusti Allah yang bikin laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Seperti sing disampaikan oleh sing qori kalau wau laqad kana toko qori nggih sing MC laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Itu kan perintah Allah. Sera maknane Allah menyuruh supaya kita mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sebagai uswatun hasanah. Lah cara meniru Kanjeng Nabi sudah tidak ada, terus pundi? Lah Kanjeng Nabi tidak ada, cara meniru adalah mengetahui tentang riwayat Kanjeng Nabi.
Lah kita tidak akan bisa mengetahui riwayat Kanjeng Nabi kalau ndek ngene peringatan. Karena dengan adanya peringatan Maulud, pertama jami'ul linnas, syaratnya peringatan Maulud ngumpulin menungso, sing nomor kalih wa qiraatul Quran, sing nomor 3 diparingi makanan sing asale saka tarikan. Kalau ternyata niki makanan sing asale saka tarikan, bukan wong pribadi niku syaratnya Maulud. Terus sing nomor sekawan iki menika diterangne tentang sejarah Kanjeng Nabi. Dengan adanya ngeten maka kita akan paham berarti mauludan itu sangat dianjurkan. Kita tidak akan bisa niru Kanjeng Nabi kalau tidak memperingati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para bapak, para ibu kang kula hormati, Kanjeng Nabi ini perjuangan pun luar biasa. Melakno basarun lakal basari. Basarun lakal basari. Ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan meninggal dunia, benake yuswane wis makin dekat, niku ada malaikat Jibril diperintah Gusti Allah kan nyampe ning Kanjeng Nabi. Malaikat Jibril niku piyambakipun sowan Kanjeng Nabi. Ya Muhammad, aku akan memberi kabar kepadamu bahwa rohmu yang mulia sebentar lagi akan dicabut. Bagaimana pendapatmu? Itu malaikat Jibril ngabari Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Ya Muhammad, aku akan memberi kabar padamu bahwa rohmu yang mulia sebentar lagi akan dicabut. Bagaimana jawabnya Muhammad? Ya Jibril, kehormatan apa yang aku miliki sehingga nyawaku akan dicabut? Itu jawab Kanjeng Nabi. Akhirnya setelah Kanjeng Nabi takok ngoten, Gusti Allah jawab di dalam hadis qudsi, inni haramtu jannata ala sairil amyai hatta tadkhuluha anta. Sesungguhnya aku haramkan surga dimasuki para nabi kecuali engkau sudah masuk surga duluan. Itu jawabnya Gusti Allah. Akhirnya setelah Kanjeng Nabi dijawab oleh Gusti Allah, Kanjeng Nabi tanya, lalu bagaimana nasibnya umat saya ya Rob? Lakono terus umat saya bagaimana? Jawabnya Allah Subhanahu wa taala, umatmu jaminannya lain lagi. Haramtu ala sairil umami hatta tadkhulaha anta, hatta tadkhulaha ummatuka. Aku haramkan umat-umat yang lain masuk surga lebih dulu sebelum umatmu masuk duluan. Terus awake dhewe alhamdulillah dadi umat Kanjeng Nabi, walaupun termasuk umat sing akhir zaman sok iki mlebu swarga dhisik dhewe daripada umat-umat saliyane umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk Kanjeng Nabi ini masuk swarga dhisik dhewe. Nabi-nabi yang lain diharamkan masuk surga sebelum Kanjeng Nabi dimasukkan surga. Niku luar biasa. Terus Kanjeng Nabi ketika dikabari niku Kanjeng Nabi senekokne piye nasib umatku Gusti, terus lek kula panjenengan paring swarga nasib umatku pripun? Sampai-sampai nalika Kanjeng Nabi badhe nazak, badhe sakaratul maut niku piyambakipun leh dawuh umati, umati. Umati, umati. Maksudnya kita yang dipanggil umatku, umatku. Duduk anake, duduk bojone. Cobi lek tiang-tiang sakniki lek badhe sakaratul maut sing diklumpukne kan keluargane, Yasin, Bem, Ra, ya sini kumpul anake kumpul kabeh, kumpul bapak sudah tidak tahan menahan sakit, bapak sudah tidak tahan sakit. Kalau sewaktu-waktu bapak sudah meninggal dunia, ruko seneng dalan jangan dijual. Kenapa bapak kepenasal dijual milik Cina? Terus sekarang itu dipikir bodoh dunia. Kanjeng Nabi yang dipikir mati luar biasa. Berjuangnya awake dhewe niku sampai tekan akhirat. Karena alhamdulillah kita dados umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus dengan adanya peringatan Maulid Nabi kita akan mengetahui tentang sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Termasuk nalika Kanjeng Nabi bangkit saking kuburan pas dina kiamat. Niku Kanjeng Nabi nggih tasik mikirne awake dhewe. Niku diterangne teng kitab Tafsir Jalalain. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ataka hadisul ghasiyah
wujuhun yawmaidin khashi'ah amilatun nasibah tasla naran hamiyah tusqa min ainin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dari la yusmin wa la yughni min ju' wujuhu yawma idin naimah lisayha radiyah fi jannatin 'aliyah la tasma'u fiha laghiyah fiha 'ainun jariyah fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namarriqu masfufatu wa zarabiyyun mabsusah afala yanzuruna ila al-ibili kaifa khuliqat wa ila as-samai kaifa rufi'at wa ila al-jibali kaifa nusibat wa ila al-ardi kaifa sutihat fadzakkir innama anta mudzakkir lasta alaihim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fayu'adibuhu Allahul adabal akbar inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Baca Al-Quran ngantuk. Terus ada sejarah-sejarah ketika setelah kiamat. Besok itu pada hari kiamat nalikane nang kono mangke segara padha mumbul kabeh. Lahar gunung-gunung padha muntah, lahar lindu sing luar biasa. Akhirnya segara nang kono malih ruwata kabeh. Ruwata dadi siji, semua makhluk nang kono padha mati. Semua makhluk kabeh mati sing ijik malaikat. Nek Gusti Allah jelas abadan abada. Akhirnya malaikat Israel diperintah Gusti Allah kon jabut nyawane para malaikat. Setelah malaikat kabeh mati, kalian malaikat Israel kon jabut nyawane dhewe. Akhirnya malaikat nang kono malih kabeh mati niku wis sakbare dina kiamat. Setelah itu maka wis donya dirok kabeh, lahar gunung padha meledos kabeh, mumbul segara mumbul gunung padha iber, akhirnya malih ruwata tiapik ruwata kabeh padha mati, tinggal Allah sendiri yang hidup. Maka Allah berseru-seru, limalil mulku yauma, pada hari ini siapa yang berkuasa? Kata Allah, limalil mulku yauma, siapa yang berkuasa pada hari ini? Setelah kiamat dunia ki rata dari orang-orang masar, dene sing urip kejaba mong Allah. Orang-orang yang sombong ditantang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hei Fir'aun, Raja Fir'aun, ayo buktikan kalau mau kamu kuasa. Silahkan hidup. Tidak bisa hidup. Hei pemimpin-pemimpin dunia yang sombong, sekarang silahkan hidup. Tidak ada yang bisa hidup. Pemimpin dunia sing sombong-sombong Gusti Allah ditantang pada waktu itu. Besok nggih. Besok kita semua lek wong sing yakin niku sok sing bakal kita hadapi limalimul mulku yauma. Akhir Gusti Allah berseru, Gusti Allah menyombongkan. Ya memang Gusti Allah pantas, Gusti Allah dan sing sangat pantas sombong sebab sing kuasa. Lek wis ndekne sing iso ngadeg, ndekne sing iso tangi, pemimpin-pemimpin wong sing sombong-sombong nang dunyane padha sombong saking ndak muncul. La ilaha illa anna. Ora ana pangeran sing berhak disembah keluani aku kecuali aku. La ilaha illa ana. Maksudnya ingsun Allah, Gusti Allah berseru, ndekne sing berhak disembah kecuali aku Allah. Melakno nang kono dibuktikan kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Akhiripun setelah nang kono mangke wis bodho dan sudup, para malaikat oleh Allah dihidupkan lebih dulu. Para malaikat diuripne dhisik. Tapi ngeten iki kan akeh sing anu iki. Akeh wong sing napa niku. Sekarang tuh banyak orang yang tidak percaya karena wong akeh sing ndak gelem ngaji. Terus ngono ki ya enek sing ning atine Allah, kuwi apa? Kuwi dengeruh dina kiamat. Tapi kan ini dari kitab. Sapa wong isbiri mana Gusti Allah termasuk wong sing sangat beruntung. Sebab lan akhir zaman itu luar biasa, Pak. Akhir zaman ini saiki semuran marit. Akhir zaman niku wis wong ndak ngene panutan, wong ndak gelem bodho mbeguru, tapi mbegurune ning Mbah Google.
beguru nek Mbah Google ana apa-apa delok wis tak delok nang Google. Niku bahaya sebabnya nek sanate. Sanat niku sing marante-rante. Sebabnya sok nek akhir zaman iku guru ki mesti goleki murid-e. Lek gurune penak, sok mesti goleki murid-e. Murid-e nang ndi mriko dhekne digoleki. Tapi lek gurune Mbah Google delok nang napa niku nang Google, nang YouTube, nang anu niku kan wis putus dari asnad. Dia enek tasasul maka bisa niki kebanyakan ngoten. Mulane akhir zaman iku kudu ngati-ngati, kudu sregep ngaji golek guru. Saiki akhir zaman oke sing padha pacaran, cinta mung digawe mainan kalau ngoten nggih. Nggih ta? Padahal itu kan dosa. Hidup di akhir zaman banyak cinta buat mainan. Cewek diajak jalan tapi cuma dianggap teman ngoten nggih. Enten teng mriki, goncangi wong tapi ndak ditenani. Enten kathah. Padahal niku haram nggih padha karo gandeng geni. Kok bebas. Tapi lek wong agama ndak wani. Iki berjang kantuk ya diseringi titik wingko terus memang gak aja khawatir. Melano zaman akhir zaman kudu ngati-ngati ngawasi anake. Mergane saiki gurune ndak tau mbeguru, ndak gelem ngaji, sing sifatnya tak majelis taklim muta'alim. Akhirnya wong padha ngawur. Saiki permasalahan ibu angga gandengi uang padahal niku dosa gede. Hidup di akhir zaman banyak cinta buat mainan. Cewek diajak jalan tapi cuma dianggap teman. Jangan sok kegandengan suka ngajak cewek jalan. Mending nikah cepetan biar hidup gak sendirian. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja belum laku wonten teng mriki sing wis umur durung laku wonten nonton kathah lek tenggen kula kathah sak usia kula dereng laku kathah tak paringi syair nggih. Akang yang belum laku jangan banyak cemburu, modus gak kenal waktu padahal ditolak mulu. Coba hubungi mantan ingin ngajak balikan, sakitnya tak tertahan mantannya sudah nikah duluan. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja safa'atuhu li kulli haulin minal awwali muqtari. Iki jebul kabeh. Nggih. Jebul kabeh. Tapi hebat sampean ahli sholawat nggih. Wahai jomblo yang hebat, rajin-rajin baca sholawat, karena berkat sholawat jodohmu bisa mendekat. Amin. Amin loh. Amin. Cintamu harus tepat, jangan salah alamat. Kalau enggak akan kumat, kalau cinta Nabi Muhammad. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibi
Pumpungan pertama pumpung mauludan. Tadi kan saya katakan maulud niku maca selawat 1 kali diberi kebaikan 10 kali. 3 pamer 3 lagu pangga mendapat pahala. Sing nomor kali teng mriki wau ngiringi kula teng mriki. Kula yo ora tepenak jadi engko lek dak tak kei selawat terus sampai bar mek nganggur mek ngatik kan kula engko ndak penak di demo weh piye kae wenang arep kok dadi kei selawat. Pramila yo diselingi sabar nggih. Sabar. Selawat niku luar biasa barokahipun, Pak. Keranten napa? Keranten selawat niku roe Kanjeng Nabi niku hadir. Pramila samenika para bapak, para ibu-ibu lek masak niku kalih selawat niku luar biasa, Pak. Kalih mau selawat niku pahalane yo akeh, sing ditandangi yo berkah. Allah Allah tolonglah hamba ini menyampaikan salawat pada Nabi Nabil Ummi yang ku rindu di hati, sang pembawa syafaat akhir nanti. Karo masa bojone ngrungokne muwarem karo rekambit. Engko lek paman ndak anu bojone amet kok wis mateng, tapi nek kok nek mboten santun. Soale ngrungokne selawat indah, yo oleh ganjaran. Kau pancarkan sinar Rabbil Izzati, kau taburkan rahmatimu ke bumi, kau pancarkan sinar Rabbil Izzati, kau taburkan rahmatimu ke bumi. Ya Muhammad, engkau Nabi terpuji. Ya Al-Amin, engkau panutan kami. Ya Muhammad, engkau Nabi terpuji. Ya Al-Amin, engkau panutan kami. Shallu ala Nabi Muhammad. Pun mari ngantuk nggih, dilanjut nggih. Terus ketika Allah Malikul Mulk Ayyama, siapa yang berkuasa pada hari ini, berseru-seru. Sopo sing merasa kuasa, hei Firaun, kalau kamu kuasa silahkan bangun. Tidak iso bangun. Pemimpin-pemimpin dunia yang sombong silahkan bangun. Tidak ada yang bangun. Akhirnya Gusti Allah berseru-seru, la ilaha illa ana, tidak ada yang berhak disembah kecuali aku Allah. Iku sombong Gusti Allah sangat pantas banget. Misalnya Allah itu sing kuasa dan sing bandingin lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi, sing babeh antara langit dan bumi Allah, dat sing kagungan asma Allah. Kabeh mung makhluk ndak iso nyapa-nyapa. Akhiripun setelah itu Gusti Allah mbangune para malaikat, seluruh malaikat. Gusti Allah lek mbangune gampang. Idza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Cukup dawuh, para malaikat bangun, seluruh malaikat bangun. Padha bangun kabeh nang ora-ora maksar sing ngombo kala wau. Akhiripun setelah para malaikat bangun, yang dipanggil oleh Allah pertama kali yaitu malaikat Ridwan. Ya malaikat Ridwan, labbaika ya Rabb. Sedika dawuh, wonten napa Gusti? Kamu kutugaskan untuk siapkan surga. Tugasmu adalah mempersiapkan surga. Siap ya Rob. Buat siapa ya Rob? Pasti kanggo sinten Gusti. Aku pengen membalas hamba-hambaku sing nang dunyane wong padha aling ibadah, sing nang dunyane padha seneng ngaji, sing nang dunyane padha gelem lungguh karo ulama, padha gelem duduk nang ulama, mesti duduk nang majelis taklim, padha gelem ngaji bareng karo ulama, kiai. Sing nang dunyane padha gelem amal ma'ruf nahi mungkar, padha dermawan, padha amal soleh, ibadah mempeng kusuk. Dengan kata pendek, orang-orang yang dunia selalu berbuat amal soleh, maka aku ingin membalas supaya ia itu perintahkan masuk di surga. Terus
niku malaikat Ridwan dikek tugas kon nata swarga kanggo persiapane umat Gusti Allah, hambane Gusti Allah sing nang dunyane padha amal soleh. Malakna sedarani Dewi Sayyidina Ali wal akhiratu darul jazala amal. Akhirat adalah tempat pembalasan tapi bukan beramal. Siap ya Rob. Akhirnya malaikat Ridwan nyiap di swarga. Kemudian dipanggilnya nomor 2 malaikat Malik, ya Malik, labaika ya Rob. Kamu saya tugasi siapkan neraka. Buat apa ya Rob? Buat siapa neraka ya Rob? Aku ingin membalas orang-orang yang di dunia sombong. Wong-wong sing nang dunya padha takabur, padha sombong, padha ingkar karo aku, ndak gelem melaksanakan perintahku. Dolimi kiai, benci kiai, fitnah kiai. Nang kono mangke melanggar perintahku, senengane mong maksiat, senengane mong minum-minuman keras pada gue larangku. Dengan kata pendek, orang yang di dunia tidak pernah beramal soleh, maka seret mereka di neraka. Siap 86. Tapi 86 ini enek lebih nang kitab. Nang tafsir ini enek kuwi tambahan. Tapi intine sok nang kono bakal dibalas. Mula Gusti Allah dawuh fadzakir innama anta mudzakir lasta alim bimusaitir illa man tawalla wa kafar fa yu'adzibullahu adzabal akbar. Kita dituruh fadzakir, berilah peringatan innama anta mudzakir, karena kamu hidup di dunia wajib amal ma'ruf nahi mungkar. Tapi lasta alim bimusaitir kata Allah, tapi jangan kau paksa. Lais ta'amani kuwi haram, ta'amani kuwi halal, kuwi wajib dilakoni, kuwi wajib tinggal nih, terus wangi ndak gelem lakoni, tok noai, wangi bantah, tok noai, lasta alai bimusaitir kata Allah, jangan kami paksa, tapi ila man tawalla wa kafar, tapi awas, kalau ada orang yang ingkar terhadap apa yang kamu katakan, kata Allah, didawi tapi ingkar, Allah haram karom mopo, Allah merokok apa bodoh ndak ruwi, ingkar, fayungatibullah adzabal akbar, maka aku sendiri yang akan menyiksa dengan siksaan yang sangat besar. Fayungatibullah adzabal akbar inna ilaina iyabahum summa inna alaina kisahum, maka mereka semua seluruh dunia besok akan kembali kepadaku, dan atas kamilah hisab orang seluruh dunia. Dadi dene sing liwatan sekakele cekel Allah Subhanahu wa taala. Mulakno nang kono mengke wis dicekel malaikat Ridwan karo malaikat Malik sing teliti sok ning dina kiamat. Wong sing ndak amal saleh bagiane malaikat Malik disarane neraka, tapi sing amal bagus, amal soleh bagian malaikat Ridwan dibeto dan swarga. Kemudian Gusti Allah memanggil malaikat Jibril dan malaikat Mikail. Ya Jibril dan Mikail, sini. Labaika ya Rob. Kamu saya tugaskan sekarang naik di surga. Buat apa ya Rob? Ambil itu buruk dan naiki buruk, bawa terjun ke darat, carilah kuburan kekasihku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya malaikat Jibril karo malaikat Mikail naik neng swarga jumuk buruk. Teng kitab Tabil Ghabi ini dipenjelasaken benjing niku tiyang lek neng swarga niku tumpakane buruk. Titihane buruk niku barkun dari kata kilate bukake cewek banget. Neng dhuwur segara neng gunungan iso kaya berwes kaya ngambang. Enak banget. Saiki roh pajero melek, padahal sok ibu roh. Kuwi pajero iki, ndak usah melek. Awake iman kok. Tumpakane buruk. Malah lek ndak numpak buruk ndak teko. Antara bumi sampai langit sak setunggal niku lek ditempuh pesawat sing paling kilas suwene 4000 tahun. Berarti lek langit teko bumi sampai langit sapitu suwene 28.000 tahun, ditambah langit sapitu nang Sidratul Muntaha nang swarga mriku suwene 32 tahun. 32.000 tahun. Padahal awake dhewe umure ndak sampai 1000 tahun, 32.000 tahun. Mulakno lek ndak numpak burung ndak teko. Akhirnya siap Gusti malaikat Jibril kalau malaikat Mikail naik nang swarga ngambil burung. Burungnya ditumpaki dibawa terjun di darat mencari yaitu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, makome Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah turun ke daratnya ruwoto. Malaikat loro bingung komunikasi, ya Mikail, bagaimana kita melihat makamnya Rasulullah wong barang rata seperti ini?
Bagaimana? Apakah kita lapor kepada Allah? Oh tidak malaikat Jibril begini. Kita harus sujud minta petunjuk pada Allah. Tidak usah ke sana, sujud saja minta petunjuk. Akhirnya kedua malaikat sujud minta petunjuk kepada Allah. Dengan izin Allah, makom Kanjeng Nabi buka. Makom Kanjeng Nabi langsung buka tembriku. Buka kriip-kriip, ucek-ucek mripate. Aku malaikat Jibril langsung datang tembriku. Tengkanane Kanjeng Nabi malaikat Mikail tenggirine Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi kalih kedip-kedip melihat di kanannya adalah malaikat Jibril, di kirinya ada malaikat Mikail. Kanjeng Nabi tanya, "Ya malaikat Jibril, ayu yauma hada ya Jibril?" Ya malaikat Jibril, ayu mahada. Malaikat Jibril, ini hari apa ya malaikat Jibril? Ini hari apa? Setelah Kanjeng Nabi tanya oleh malaikat Jibril dipun jawab, hada mawa'ada warahmah wa shaddaqal mursalun. Ini adalah di mana Allah janjikan buat kita ya Muhammad, ini adalah hari kiamat. Ini adalah hari apa yang Allah janjikan buat kita semua ya Muhammad. Ini adalah hari kiamat. Malah roto Kanjeng Nabi kaget. Niki dina apa? Ternyata malaikat Jibril ini adalah yang dijanjeni Gusti Allah nang kitab-kitab kae iki adalah dina kiamat. Setelah Kanjeng Nabi mendengar bahwa jawaban malaikat Jibril ini adalah hari kiamat, Kanjeng Nabi Muhammad kaget. Benarkah ini hari kiamat ya Jibril? Benarkah ini hari kiamat? Benar ya Rasul, ini adalah hari kiamat. Kalau ini hari kiamat, aina ummati ya Jibril, aina ummati. Kalau benar ini hari kiamat, di mana umatku ya Jibril, di mana umatku? Kanjeng Nabi Muhammad bangun dari kuburan dino kiamat. Pertama kali setelah dia tahu bahwa itu hari kiamat, yang ditanyakan pertama kali kepada malaikat Jibril adalah umatnya. Bukan istri, bukan anak, tapi kita yang ditanyakan Kanjeng Nabi. Alhamdulillah, luar biasa perjuangan Kanjeng Nabi, dunya sampai akhirat. Renula ini bangun neng orang-orang masar luar biasa. Aina umati ya Jibril, aina umati. Lagi dino kiamat umatku neng endi malaikat Jibril? Jibril menjawab, saya kurang tahu ya Kanjeng Nabi. Mungkin umatmu masih dalam tanah yang nasibnya saya belum tahu. Yang penting aku diutus melaksanakan tugas untuk membawa kamu kemana? Naik ke surga. Siapa yang mutus? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo segera naik buruk. Kanjeng Nabi tajak naik buruk agar teng swargane Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi tidak naik langsung nang swarga Gusti Allah. Nang swarga ternyata indah banget, Pak. Swarga niku lek diterangin tafsir Yasin indah banget nang kono mang. Enak mitodari wong siji niku bagian mitodari 70. Sing mitodari niku semerbape wangi banget. Kaine napa pakaiane ya dobel 71. Dobelane niku tiap dobelan nomor 2 nomor 3 ketara kabeh. Pokoke wis ndak kena dibayangne, penting ti iman mitodari nikmat bang swarga niku serba ada. Akhiripun Kanjeng Nabi teng surga sing luar biasa. Kalau Kanjeng Nabi tetap diam, Kanjeng Nabi tetap mandel. Kanjeng Nabi meninggal diam. Akhirnya Gusti Allah ditanya, ya Rasul, ya Muhammad, kenapa engkau diam? Apakah kamu tidak suka di surga? Suka ya Rob. Apakah kurang fasilitas? Sudah cukup ya Rob. Apakah kurang enak? Sangat enak ya Rob. Tapi kenapa kamu kok tidak riang? Kok tidak gembira? Kenapa kamu diam? Saya mengingat umat saya. Bagaimana nasib umat saya di bawah sana ya Rob? Kanjeng Nabi neng suwarga sing wis puwenak kaya ngono ndak iso tenang sebabe kelingan umate. Setelah itu Kanjeng Nabi izin, saya izin keluar. Keluar di mana? Kan sudah di surga. Saya ingin keluar, yaitu di bawah tanah, ingin melihat nasib umat saya bagaimana. Coba bayangkan ada pemimpin yang semacam itu. Kanjeng Nabi Muhammad wis pemimpin para nabi sudah merdeka di surga. Luar biasa jaminane piyambake pengen keluar nang swarga goleki umate nasibe kaya apa. Saiki enek pemimpin sing ngoten niku dadi DPR biyen mancing-mancing golek piting ning panjenengan sedaya. Mosok semoga nang Krosi tahu goleki sampean. Cik nang Krosi iku pemimpin apa ae Pak Lurah apa kabeh. Kira-kira napa enten sing ngoten? Enten nggih. Mboten wonten. Kanjeng Nabi sudah di surga luar biasa.
tapi ndak tenang, ndak jenak kelingan umate. Are Kanjeng Nabi izin yang Gusti Allah pengen roh nasib umate iki piye. Akhirnya dengan izin Allah, karena Kanjeng Nabi pengen tahu oleh Allah Subhanahu wa taala umat mulai Nabi Adam sampai zaman akhir zaman ini Gusti Allah diuripi kabeh. Idza arada ayakula lakum wa yakun, akhirnya bodoh urip kabeh. Urip kabeh wingung ngarian-ngarian udo kabeh sing ndak kenal karo bapake, ndak kenal karo bojone, ndak kenal karo anake. Pada hari itu tasla narun hamiyah tusqa min ainin aniyah laisa lahum ta'amun illa min dhari la yusminu wa la yughni min ju'. Nang kono mang sing nang kono mengke panas banget, taslan naron hamiyah geni rokok sangat panas. Karena apa? Pada waktu itu matahari oleh Allah diturunkan sampai sejengkal mung sakilan panasnya mesti hausnya mesti wong bingung kabeh. Taslan naron hamiyah tuskomin ainit aniyah, orang itu kalau ngelak diinumi dari sumberan yang panas. Layu minu walayu hunimiju nang kono laisalahum ta'amun ila mindori, kata Allah di situ tidak ada makanan kecuali kayu yang berduri, kayu angas lah nyenggol langsung penyakitan. Layu minu walayu hunimiju, kalau ada orang yang terpaksa minum dan makan karena sangat panasnya, maka tidak bisa menghalau lapar, tidak bisa membuat dia kenyang. Niku di orang masar pas pada waktu kiamat. Subhanallah, tapi di situ diterangkan di dalam kitab khauduka sofil mubarak wirduna yauman nusuri. Di situ ada pengawan Kausar, sapa wangi sing maca sapa wangi sing ngombe satu cekokan dari pengawan dari air di depan Kausar itu tidak akan haus selamanya. Wong kuwi wong piye? Wong sing nang dunyane amal soleh, sering maca selawat, sering ibadah, sering derek datang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane terusane ayat wujuhu yauma idin naimah lisaiha radiyah fi jannatin aliyah. Pada hari itu juga banyak yang wajahnya itu penuh dengan kenikmatan berseri-seri karena mereka bisa berseri-seri kangelan saka usahane dhewe nalika nang alam dunya biasane lek bengi padha mungker, tapi wong kuwi mang bengi gelem tahajudan, bengi esuk-esuk sore pilih delok TV, tapi wong gelem nang masjid padha golek ilmu agama. Wong nang kono kaya padha pengen napa macul-macul, tapi liyane padha gelem grombol-grombol selawatan sak terus. Menawa lisa iya radiyah, mereka bahagia karena hasil usahanya sendiri. Lana alhamdulillah citi paring umur sing panjang masih ada kesempatan. Dan terus luar biasa setelah Kanjeng Nabi pengen roh umate, akhirnya pun Gusti Allah diuripi. Niku padha bingung kabeh mlayu-mlayu, padha njaluk tulung piye kok ngene karo mbok kabeh kaya panuti interior niku. Neng kono njaluk tulung neng Nabi Adam. Ya Nabi Adam, anta abal basar. Nabi Adam, panjenengan adalah bapaknya semua manusia seluruh dunia. Maka dari itu tolonglah aku, syafaatlah aku supaya aku bisa selamat dari incaran matahari yang sejengkal ini. Nabi Adam dadah ngapunten kula mboten sanggup, ngapunten kula mboten sanggup, kula nggih gadah dosa kalian Allah Subhanahu wa taala. Dosa kula nalika kula teng swarga kali Siti Hawa, kali Gusti Allah dilarang mangan woh kuldi, akhiripun kula mangan woh kuldi. Nabi Adam nang swarga, Adam, kamu bisa di sini selama-lamanya dengan syarat satu woh kuldi jangan kamu makan. Akhirnya setan melihat, baru setan datang nang kono, kuldi niku manane kultun ki langgeng, lek pengen langgeng nang kene ndang panganan. Akhirnya Siti Hawa kena rayuane langsung didahar, berdahar ngejak Nabi Adam, ayo didahar. Berdahar wa kuldi niku akhirnya Gusti Allah negur. Oh, itu larangan. Kenapa kamu makan? Berarti kamu kena ngadab saya diturunnya alam dunia. Waget pas wedane niku Nabi Adam kadung diulu nang gulune dadi gulu menjing. Lewang wadon Siti Hawa niku pas waget keselak dateng dodo. Alhamdulillah nggone neng dodo, sora kebablas nggone neng dengkul. Kemang lek pas anake arepe mimik bauing. Ya alhamdulillah kebelah menjadi dua. Kalau mek siji kaya kena tumor. Terus sejarahnya ngoten niku.
Itu kan Nabi Adam alaihissalam niku piyambakipun pernah dosane mung siji, dilarang mangan woh kulti ning swarga, akhire piyambakipun dahar woh kulti. Krana duwe dosa siji niku dhek ndak sanggup nyafaati wong sak donya. Akhiripun Nabi Adam diperintah nih kono mlayu ana Nabi Nuh. Sebab Nabi Nuh nabi sing luar biasa. Sakwise nang kono mekane banjir dhewe wis ngerti sadurunge oleh perintah Gusti Allah kon gawe prau. Akhirnya bodoh njaluk tulung Nabi Nuh dadah aku ndak sanggup, aku ndak mampu sebab aku ngarahne anakku dhewe siji ndak iso sing jenenge Kam kan tajak masuk nang perahu malah dhek melok wong kafir. Aku malu nek Allah Subhanahu wa taala, aku ndak iso nulungi sampean, aku mikir awakku dhewe cik bingung. Gara-gara mung anake sitok ndak gelem manut niku Nabi Nuh dipikir pas dina niku sampai ndawani nyafaati wong sak alam dunya. Kono budalon Nabi Ibrahim alaihissalam, Nabi Ibrahim inggih menika duwe gelar Khalilullah yang maknane kasih Gusti Allah. Akhiripun bodoh melayu nang Nabi Ibrahim. Iki sampun ngantuk dereng, Bu? Lek ngantuk nggih kula ndek kok nggih. Lek ngantuk, lek boten gitu terus nih. Pas engko kira-kira sampai jam 12 apa jam pira? Sanggup nggih? Alhamdulillah, kan peringatan Maulud. Muga-muga barokah. Akhirnya pun diperintahkan Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim punya gelar Khalilullah, kekasih Gusti Allah. Sana-sana minta tolongan, minta samaan pada Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim tolonglah kami. Uwabem lawayu bingung gula Nabi Ibrahim. Tolonglah kami dari masuk pekewo sing semacam ini seandainya seudine sudah karo-karan sareng itine nang kita bar kuwi njaluk tulung Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim tidak sanggup. Karena apa? Nabi Ibrahim sudah punya dosa. Kata Nabi Ibrahim, aku seumur hidup pernah berdusta 3 kali, maka dari itu menjadi bebanku saat ini. Aku tidak mampu menolong panjenengan sedaya. Nabi Ibrahim seumur hidup dusta 3 kali. Kuwi dadi bebane pada dina kiamat. Dipikir terus kisahku ki lolos apa ora, aku wis tau ngapusi seumur hidup 3 kali. Kalau kita 1 jam berapa kali? Subhanallah. Akhirnya pun diperintah silahkan minta pertolongan pada Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa itu punya gelar nang dunyane sukses ngaku Tuhan. Gitu ana terus ngarani Tuhan Isa ngoten nggih, padahal kan nabi. Mulane Nabi Isa iki yo Nabi Isa kan yo ndak punya istri, ndak awil mulane kan yo anak sing pastor iki ndak gelem rapi nurun Nabi Isa kata. Terus Nabi Isa ciri tulungan Nabi Isa wedi. Saya tidak bisa menolong, saya bisa menolong. Saya mikir diri saya sendiri sudah takut. Karena apa? Karena saya selama di dunia disembah-sembah wong di aku jereke aku Tuhan, aku wedi lek kuwi dadi beban, kuwi dadi dosa. Nabi Isa kan bukan Tuhan. Nabi Isa kan nabi, putrane Siti Maryam. Terus di aku Tuhan malah merasa dosa, wedi. Lah mikir kuwi akhirnya ndak iso nyafaati. Sampai nabi ndak bisa. Ternyata pada waktu itu Nabi Muhammad melihat akhirnya pun sujud dengan Allah Subhanahu wa taala sambil menangis. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kenapa kamu menangis? Kamu sudah bebas, kamu sudah di surga, kenapa nangis? Duh Gusti, kula nyuwun setunggal malih datang panjenengan. Nyuwun apa? Mugi panjenengan izini, kula nyuwun jenengan izini jaridani menawi kula nyafaati dhateng umat-umat kula menika. Kanjeng Nabi ahli surga nyuwun nang Gusti Allah, nyuwun apa tak turuti. Akhiripun penyuwune Kanjeng Nabi nang Gusti Allah jelas diridani dituruti. Bar turuti ternyata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing saged nyafaati wong sak alam donya, terutama umat-umat di sini. Umati ya umati sini celuk Kanjeng Nabi udah suweneng kabeh bodho mlayu kabeh. Padha karo nalika nguwat siratal mustaqim sing dhuwure 1000 tahun, sing medune 1000 tahun, sing ratane 1000 tahun. Nang kono mang Kanjeng Nabi ida ya'muru awaluh Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya kifu. Kanjeng Nabi pertama kali yang naik di situ, Kanjeng Nabi roh nang kono siratal mustaqim munggahe 1000 tahun, medune 1000 tahun, ratane 1000 tahun. Yaki bukan Kanjeng Nabi kenten akhire donga, Allahumma salimi ummati, Allahumma salimi ummati. Sing didongakne panggah umati. Pertama kali doa niku, ya Allah berikanlah keselamatan terhadap umatku. Nalika ngawat siratal mustaqim. Iki ya padha karo ketika diselamatkan Kanjeng Nabi, ya umati sini umati. Padha mluwayu karo nangis kabeh seneng.
nek Kanjeng Nabi dipanggil arep disarati, arep disafaati, tapi ternyata ketika arep disafaati Kanjeng Nabi ning kono enek syarate. Dados ternyata benjing niku nalika badhe ditulungi Kanjeng Nabi niku harus ada syarat. Tanpa enek syarat niku mboten saged walaupun nang donya ning aku umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syaratnya nopo? Padha karo awake dhewe njupuk sembako, lek duwe keplek kan iso mlebu. Arep vaksin nang kene duwe kartune antri, lek syarat tulung aku niku saged mlebu. Lek boten saged ya mana antriannya, ndek boten saged. Niku ketika dipanggil Kanjeng Nabi berbondong-bondong ternyata ada syarat. Syaratnya apa? Kanjeng Nabi piyambak sing dawuh ne yaitu sayati ummati yaumal qiyamati Hurran muhajjilina min asaril wudu. Dawuh Kanjeng Nabi, besok bakal datang umatku ketika hari kiamat, pada hari kiamat, yaitu dengan wajah yang bersinar, wajah berseri-seri, muhajjilina, wajah nanggon mengko min asaril wudu, mengko kena banyune labete wudu nalika urip teng alam dunya. Ternyata yang bisa disawati Kanjeng Nabi hanya khusus orang-orang ketika hidup di dunianya piyambakipun sering melakukan wudu. Terus Hurran muhajjilina, wajah bersinar niku muhajjilina bersinar niku mergo muhajjilina asarul wudu, mergo kena tetesane wudu. Anggota tubuh sing pernah kita siram air wudu, basuh tangan, basuh wajah, kaki niku besok bersinar niku enak labete sing luar biasa pada waktu dina kiamat. Ndak kena diawusi teng mriku wong sing tau wudu kalih boten tau wudu niku pun benten. Mulane walaupun tentunya nek hitam nggih, tapi lek ahli wudu nang kono malah bersinar wajahnya, bersinar. Pramila samenika alhamdulillah lek wudu berarti badhe nglakoni salat. Lah wudu berarti badhe nglakoni ibadah. Pramila samenika nggih monggo sak bibaripun napa niku peringatan Maulid Rasul niki sing dereng saged wudu nggih ditambahi wudune. Belajar wudu lek teng mriki teng masjid mriki, lek teng etan nggih teng Masjid Al Mubarak, teng Masjid Al Taqwa, teng mriki Masjid Al Falah. Pumpung cek diparingi gesang supaya bijing benar-benar muhajjilina min asaril wudu. Kalau wajah kita bersinar, anggota tubuh kita bersinar karena kena wudu, so iso oleh sawati Kanjeng Nabi. Tapi boten saged panggahane nang ngesor sing puwanase luar biasa. Menurut sampeyan dengan inti daripada peringatan Maulid Nabi pada malam hari ini, monggo kita niati hijrah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ya asale awake dhewe buruk, mali kita sekarang dirubah menjadi baik. Sing asale baik dirubah menjadi baik. Sing acari rada nglindhuh dirubah menjadi mempeng. Selawat nariyah nggih disemangane keranten fadilah selawat nariyah itu luar biasa. So pengerti sok wong sing ahli selawat nang kono nek gerombolan dhewe iki wong sing ahli selawat nariyah akhiripun nang kono mangke nang kono wajahe bersinar selalu dirindukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam karena dunyane ahli nariyah. Di dalam nariyah itu ada kalimat thayyibah sing luar biasa, Pak. Para kemulutan disemangat oleh nariyah nggih keranten mriku pilihane para ulama sing damel niku para ulama poso masayi, termasuk salah satu ning nariyan mesti enak lafaz syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah niku biasanya di bawah ping 21. Saiki bayangkan lek jamaah ada 50 sampean maca siji pahalane padha maca ping 50, maca pindho padha karo maca ping 100. Lek jamaah ada 200, maka semakin kathah semakin baik. Di samping niku syahadat niku kena kangge pusaka awake dhewe nalika ngadep Gusti Allah Subhanahu wa taala. Niku Kanjeng Sunan nggih dawuh liwat siire. Tak kaya siir satu lagi nggih, mboten usah mboten usah ditabuhi. Mugia dan setia pusaka kelima sada yang tidak dimustika sajroning jiwa raga bejo moyo waskita daya bawa langsana biar manjing sigra ampuh sepuh wutuh
tan kena iso panelu gagah bunga semringah nadar ing wayah-wayah satriya tata sembada wiratama katon sewu kartika kataman wahyu kalasipun. Iku maknane luar biasa. Mugi den sedya pusaka kalimat soto. Semoga dengan ucapan kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah yakti dadi mustika sajroning jiwa raga benar-benar menjadi senjata di dalam jiwa ragaku. Bejo mulya waskita dedaya bawa leksana maksudnya keberuntungan, kesaktian, kewaskitaan, kewibawaan niku biar terwujud dengan segera. Bejo mulya waskita dedaya bawa leksana biar manjing sigra lek ahli ngono ampuh sepuh wutuh tan kono iso panelu. Jadi orang yang ampuh sepuh wutuh tidak bisa diteluh. Artinya wong ahli syahadat wis bersaksi tidak ada pangeran sing hak disembah lawan hak kecuali Allah. Nabi Muhammad adalah utusan Allah, wis duwe keyakinan ngaten, maka ndak bisa diteluh iki sejenis jengges, jenis sing barang-barang kiriman setan, ndak bisa. Ampo sepuh wutuh tan kena iso panelu gagah bunga semringah nadar ing warah wayah. Maksudnya nang kono wong malih gagah yang gembira atine diparingi seneng niku berkah setiap saat meskipun nang kono suka maupun duka enek pandemi itu ora padha ae atine panggah tenang sebab duwe keyakinan ndek enek pangeran sing disembah kelawan hak kejaba mung Allah Subhanahu wa taala. Nabi Muhammad adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah wong duwe kok idah ngoten niku akhirnya jadi orang yang satriya tata sembada kadya 1000 bintang. Ketika ketibanan wahyu kala siba kala niku masa siba niku meninggal dunia. Ketika wis menghadap sang kholik nang alam kubur, maka dia menjadi orang yang satriya duweni gelar padha dening 1000 bintang. Padahal nang donya duweni bintang 5 wis pangkate luar biasa. Niku 1000 bintang. Ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala. Gara-gara napa? Wong sing ahli maos syahadat. Lek maca syahadat pisan pindho ping telu iki wawang-wawangen. Paling-paling maca syahadat nggih wiritan niku dituntun Pak Mutin pas dadi manten. Karo engko Pak salat kuwi lek wong sing sregep salat. Tapi lek teng narian mengke enten amal-amalan khusus niku diwaos. Para mlesem menika dengan adanya napa niku kranten manggonipun nggih teng keduya mriki nggih. Mengke lek duyane niku padha ahli ibadah sregep donga ning Gusti Allah, njaluk tulung Gusti Allah sing makmur nggih mboten telu agung tapi khususnya ning keduya mriki. Kula ajak, kula imbau niki sak sampunipun mauludan niki monggo mumpung kita tasih diparingi gesang kanthi sisa sumber kita menika dipun tingkataken nggih menika anggenipun derek selawat nariyah keranten tripun ada kalimah thayyibah supados benjing dipun aku umat Nabi Muhammad dipun sawakaken Kanjeng Nabi Muhammad dhateng swargane Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang kula hormati, kula kinten nggih sampun dalu panjenengan sampun sayah niki nggih sampun terang. Pramila kula akhiri semanten niki bawa sinten Mas sinten? Oke, kula akhiri semanten tapi saderengipun doa sebelum doa niku wonten kiriman nggih nyuwun hidayah Fatihah kita tujuaken dumateng Bapak Pak Pokario sekalian, Bu Sario, Bu Basri, saya ini tahu keluarga Bapak Suta keluarga saya wakaf tanah mriki nggih. Lajeng yang telah mewakafkan tanah untuk TPQ serta leluhur wong nggih leluhur pengunjung sedaya keluargane Bapak Sultan itu wakaf madrasah TPQ. Oke. Bilang terutiru fi habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina syedina wa lana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa syuwasi wa dzurriyyati wa syari wa ala baiti ajmain. Insyaallah lahumul Fatihah. Summa ila abina Adam wa ummina Hawa wa usulihi wa furu'ihi al-Fatihah. A'udzu billahi minasy Summa ila
Bupa Korio sekalian, Bu Sario sekalian, Bu Warsi sekalian, Bu Kaini sekalian. Salamullah fil baitil qabri wa tahwal jannati na'im. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Suma ila rohi almarhumipun ahli dhuwuripun Bapak Sutar sekeluarga yang telah mewakafkan utawi sedaya ingkang telah mewakafkan tanah untuk TPQ serta masjid. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa taqabbal amalahu wa nawwir quburahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Sumaila sedaya ahli dhuwur kita panyasami ingkang sami rawuh, ahli dhuwur kula panyasami ingkang sepuh, ingkang ageng, ingkang kehormatan, ingkang boten kehormatan. Sallallahu fil badil qabri wa dakhala jannatin na'im. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir. Ya Allah. Sumaila jami' arwahi wa zukira asma'uhum. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afi wa'fu anhu wa taqabbal amalahu wa nawwir quburahum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Sumaila jami'i man hadara ba'da majlis, sedaya ingkang sami rawuh mati ketua majelis. Salamullahu minal afat wal baliyat wal amrad wal ahad wal ahsad fi dini wa dunya wal akhirah yaumil hadal yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi. Iya kenapa? Sumaila hajatina wa hajatikum. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iya kenapa? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sayyidina awwalina wal akhirina walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma yassir lana umurana umurad dunya wal akhirah. Allahumma yassir lana umurana wa hasil maqasidana. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma antal awalu wa laysa qablaka syai'un wa antal akhiru wa laysa ba'daka syai'un wa anta 'alimul ghaibi wa anta 'ala kulli syai'in qadir wa anta 'alamul ghaibi wa anta 'ala kulli syai'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi ilmina wa barik lana fi rizqina wa barik lana fil hayatina wa barik lana fil mautina wa adkhilna jannata darussalam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma antas salam wa minka salam wa ilaika ya abdus salam wa khayyina rabbana bisalam wa adkhilna jannata darussalam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan maqbulan wa rizqan wasyi'an wa qalban khasyi'an wa yaqinan shadiqan wa lisanan dakiran wa tayyiban halalan wa imanan daiman wa zazatan salihan. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi washabbihi wa barik wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Bisiril Fatihah. Semanten wonten kirang kula nyuwun pangapunten. Akhirul qawli hadza wa lafu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan kepada panjenengan Al-Mukarram Kiai Ghauri Masrofi dari Tulungagung. Dan demikian mauidhah hasanah beserta doa barokah sekaligus menandakan diakhirinya acara kita pada malam hari ini. Semoga memberikan berkah serta manfaat kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin.